الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته إلى حضرة أولياء الله تعالى مشايخنا مشايخ بنت بسنت الأجمعين صاحب هذا الكتاب الشيخ أحمد بن عطاء الله الاسكندري أعاذنا الله من بركاتهم وشفاعتهم ونسألك الإجابة والإجازة أغثنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل utawi ki kula fasal bab fawaid dzikri utawi ki kubab ing dalem nerangaken pira-pira faedah zikir alal ijmali ing atase globale. Man utawi sapane wong iku mambalang sapa man fawaidahu ing pira-pira faedah zikir falyat tabi' mangka becik manuta sapa man an-nususa ing pira-pira nas alwaridata kang tumeka biwafaidihi bifawaidihi kelawan pira-pira faedahe nusus. Walaisat lan ora ana pa fawaiduhu iku bil qalili kelawan setitik. Walaisa lan ora ana iku ila hasriha maring batasi fawaid apa min sabilin dalan. Wa dzikrul a'immati lan utawi dzikire pira-pira imam lahu iku tetep kadue zikrul a'immah fawaidu utawi piro-piro faedah jammatu kang akeh. Fal nazkur mangka becik zikir sopo kita. Fal nazkur mangka becik zikir sopo kita. Al hadiro ingkang hadir alal khatiri ing atase kang kumrenteg. Fanaqulu mangka ngucap sapa kita az-zikru utawi zikir iku yutridu ngusir apa zikir asyaitana ing setan wa yamna'uhu lan nyegah apa zikir ing setan wa yukassiruhu lan mecah atau menghancuraken apa zikir ing setan. Wa yarda lan ridha sapa rahmanu Gusti Allah wa yaskhutu lan bendu sapa syaitanu setan. Wa yazilu lan ngilangaken apa zikir alhamma ing kesusahan anil qalbi ing dalam ati wal ghamma lan tegese kesusahan. Wa yajlibu lan narik apa zikir al farha ing kebungahan wasururo lan ing tegese kebungangan. Wa yudhibu lan ngilangaken apa zikir at-tarha ing kejelekan wasyururo lan tegese kejelekan. Wa yuqawwi lan nguwataken apa zikir al-qalba ing ati wal badana lan ing badan. Wa yuslihu
lan bagusaken apa zikir as-sirra ing rahasia wal alana lan ingkang zahir. Wa yubhiju lan bagusaken apa zikir al-qalba ing ati wal wajha lan ing wajah. Wa yunawwiruhu lan nyinari apa zikir ing qalbu wal wajhu. Wa yajlibu lan narik apa zikir ar-rizqa ing zikir ing rizki. Wa yuyassiruhu lan gampangaken apa zikir ing rizki. Wa yaksu lan nyandangi apa zikir az-zakira ing wong kang zikir mahabatan ing wibawa. Wa yulhimu lan hilami apa zikir bihi kelawan zakir fi kulli amrin ing dalam saben-saben perkara sawabahu ing bagusé zikir wa dawamahu lan langgangaken zikir lil mahabbati krana mahabbah. Sababun minal asbabi sawabuhu utawi bagusé zikir wa dawamuhu lan utawi langgenge zikir lil mahabbati krana mahabbah iku sababun sabab minal asbabi saking piro-piro sabab. Wa huwa utawi zikir laha kadwe sabab iku min a'zamil abwabi saking luwih agunge piro-piro bab. Wa yurithu lan marisaken apa zikir al muraqabata ing muraqabah ing nginjen-injen al musilata kang nekaaken apa muraqabah li kemaqamin maring panggonan li ihsanil ladzi karing kebagusane wong fihi kang ikut fihi kang tetep ing dalem alladzi ya'budu nyembah atau ibadah sapa alladzi ya'budu nyembah sapa Allahu Gusti Allah ya'budullahal abdu ya'budu nyembah Allah ing Gusti Allah sapa al abdu hamba ka'annahu kaya setuhune hamba bil ayani kelawan kasab mata. Wa yurithu lan marisaken apa zikir al inabata ing kembali maring Gusti Allah. Faman maqute sapandama ku aktsara ngakehaken sapa man arruju'a ing kembali bi zikrihi kelawan zikir Allah awrathahu mangka marisaken apa zikir ing wong arruju'a ing kembali ilallahi mari Allah fi sairi amrihi ing dalam sekarine perkarane wong. Wa yurithu lan marisaken apa zikir al qurba ing keparak minar rabbi saking pangeran wa yaftahu lan buka apa az-zikru babal ma'rifati ing bab ing pintu ma'rifat fil qalbi ing dalam hati. Wa yurithu lan marisaken apa zikru al abda ing hamba nasak ijlalan ing keluhuran ing keagungan wa haibatan lan ing kewibawa wa haibatan lan ing wibawa li rabbihi maring pangerane al-abdu wal ghafilu utai wong kang lali iku hijabul haibati penghalange haibah rokikun kang lembut ala qalbihi ing dalem atine wong. Wa yurithu lan marisaken apa zikrullahi zikir Gusti Allah lil abdi maring hamba wa huwa utawi zikrullah iku a'azzu syarafin luwih agung-agungnya pemuliaan wa a'la majdin lan luwih luhur-luhure kebagusan wa bihi kelawan zikir yahya urip apa qalbul basyari ati manusa kama yahya kaya oleh urip apa zar'u tanduran biwa bilil matori kelawan derese hujan. Wa huwa utai zikir iku qutul arwahi makanan pokoke piro-piro roh kama annal ghadha'a krana kaya oleh setuhune hidangan iku qutun dadi iku qutul asbahi dadi makanan pokoke piro-piro qutul ahbahi dadi makan pokoke piro-piro asbah piro-piro badan atau piro-piro tulang belulang wala jala'ul qalbi lan
mulyane ati min sodahu ya wajalaul qalbi lan terlange ati lan min sodahu saking lubuke hati alladzi huwa kang utawi sodahu iku al ghaflatu lali wattiba'u hawahu lan manut ing hawane wong wa huwa utai zikir lil fikri kadue pemikiran iku kasiroji kaya dene lampu al hadi kang nuduhaken fi dzulmati ing dalem kegelapan ilal manhaji maring manhaj maring metode wa yuhbitu lan nglambataken atau nggagalaken apa zikir ngapus apa zikir az-dzunuba ing pira-pira dosa wal khotiati lan pira-pira kejelekan. Innal hasanati setuhne pira-pira kebagusan iku yuzhib nang ngilangaken apa hasanat as-sayyiati ing pira-pira keblesakan. Wa yuzilu lan ngilangaken apa zikir al-istihasa ing al-istihasa al-hasil kang hasil bainal abdi ing dalam antarane hamba bainal abdi ing dalam antarane hamba bainal habdi ing dalam antarane hamba andrenal hamdi bainal rabbin dal antarane pangeran wa bainal abdi lan ing dalam antarane hamba al ghafili kang lali sapa abd wa ma yadhkuruhu al abdu min nafi tasbihin wa ma lan utai barang yadhkuruhu kang zikir ing ma sapa al abdu hamba min nahwi tasbihin saking sepadane tasbih wa takbir dan takbir wa tahlil dan tahlil wa tamjid dan tamjid yadhkurna kang zikir sapa abd ing tasbih wa takbir wa tahlil bisobah bi yusahihna haulal arsy iku yusahihunna nyadaraken haulal arsy ing dalem sekitar arsy al majid kang mulya wal ibadatu lan utawi ibadat wal ibadati lan ibadat kulliha sekalian ibadat fi yaumil hasyri ing dalem dina hasyr wal ibadatu utawi ibadat kulluha sakabehane ibadat fi yaumil hasyri ing dalem dina hasyr ing dalem dina mahsyar iku nuzulun mudun anil abdi iku tazulu ilang apa al ibadat anil abdi saking hamba illa zikrullahi an zikir ing Gusti Allah wa tauhidu lan tauhid walhamdulan pujian wa man utai sopone wong ku ta'arrafa iku ta'arrafa ngenalaken sapa man ilallahi maring Gusti Allah bir firrakhai ing dalem waktu seneng bizikrihi kelawan zikir Gusti Allah taqarraba mangka marak sapa Allah ilaihi maring wong fi syiddati ing dalem waktu susah bibirhi kelawan kebagusane Gusti Allah wa fil athari lan ing dalam athar innal abda satuna hamba al muti'a kang taat al zakira kang zikir lillahi ta'ala maring Gusti Allah idza asabathu nalikane ngenai ing zakir apa syiddatun kesusahan au sa'ala atawa nyuwun sapa abd Allah taala hajatahu ing hajate abd qalat mangkanggo dawuh sapa malaikatu malaikat ya rabbi duh pangeran kaula
sautun ma'rufun min abdin ma'rufin ay hadza utawi iki ku sautun suara ma'rufun kang dikenal min abdin saking hamba ma'rufin kang dikenal. Wal ghafilu al mu'arridu anillah utawi wong kang lali al mu'arridu kang berpaling anillahi saking Gusti Allah iku idza da'ahu nalikane ndonga sapa al ghafil ing Allah au sa'alahu atawa nyuwun sapa ghafil ing Allah qalat mangka dawu sapa malaikatu malaikat ya rabbi duh pangeran kaula sautun ay hadza sautun utawi ki suara mungkarun kang mungkar min abdin saking hamba mungkarin kang mungkar wala amala lan ora ana amal iku mawujud minal a'mali saking pira-pira amal anja kang luwih nylametaken minhu saking amal min azabillahi saking azab Gusti Allah dzil jalali kang duweni kemuliaan wa huwa uti az-zikru lil 'abdi kadue hambe ku sababun sabab linuzulis sakinati maring temurune ketenangan alaihi ngatasé wong wa khufufil malaikati bihi wa khufuful malaikati lan ngrubunge pira-pira malaikat bihi kelawan abd wa nuzuliha lan temurune malaikat ladaihi ana ing adepane abd wa ghasyanir rahmati lan wa ghasyanir rahmati lan mudune rahmat wa ma ajmala dzalika lan wa ma ajmala dzalika min ni'matin wa huwa lilisanin syaghilin al-ghaibati wa ma ajmala dzalika lan betapa bagusnya mengkono-mengkono mazkur min ni'matin saking kenikmatan wa huwa utai ajmalu dzalika min ni'mati wa ma ajalla ya wa ma ajalla dzalika wa ma ajalla dzalika min ni'matin wa ma ajalla dzalika lan ora ana utawi wa ma ajalla dzalika lan ora wa ma ajallu dzalika lan ana utawi luwih luhur-luhure mengkono-mengkono mazkur min ni'matin saking kenikmatan wa huwa utama ajallu dzalika min ni'matin iku lisanin kadua lisan syaghilin kang sibuk anil ghaibati saking ghaibah wal kizbi lan koro wa kulli batilin lan saben-saben kang batil wa zakiru lan utawa kang zikir iku la yashqa bihi jalisuhu iku la yashqa ora tercela bihi kelawan zakir opo jalisuhu lelungguhane zakir wa yas'udu lan bahagia bihi kelawan zakir sapa anisuhu wong kang barengi atau wong kang baturi ing zakir wa majlisuhu lan utai majlis zakir iku la yakunu ora ana iku alaihi ingate majlis opo hasratun penyesalan yaumal kiamati ing dalem dina kiamat wala yakuna lan ora ana iku alaihi ingate zakir opo tarotun hilange berkah wala nadamatun lan ora penyesalan wa zikran utai zikir ma'al bukai sartane nangis wal terus iku sababun sabab linaini dzillir asy maring merkoleh au bi'aras az-zalili kang ngaub-ngaubi yaumal jazai ing dalam dina pewales al-akbari kang gede wal wuqufu lan jumlah wuqufu lan nunggu lan ngadeg at-tawilu kang dawa waman utai sapane wong iku kana ana sapa man waman kana lan waman utai sapane wong iku kana ana apa zikrullahi zikire Gusti Allah lau kademan indal mas'alati nalikane ana masalah syah iku syah wa man kana zikrullahi lahu indal mas'alati syaghilun wa man utai sapane wong iku kana ana apa zikrullahi
zikire Gusti Allah iku lahu kademan indal mas'alati ana ing sandinge masalah syaghilin kang ketungkul a'ta maka maringi sapa Gusti Allah afdhalama ing luwih utama-utamane barang a'ta kang maringi sapa sailun wong kang uktiya kang opma uktiya kang diparingi sapa sailun wong kang njaluk wa yatayassaru lan dadi gampang alal abdi ngatasé hamba fi umumil awqati ing dalem umume pira-pira waktu waqtaril halati lan akehe pira-pira tingkah wa harakatu zikri utawi gerakaken zikir alal lisan ingat lisan iku aisaru harakatin luwih gampang-gampange gerakan alal insani ing atase insan wa huwa utawi zikru iku gharasun iku rasul jinani tandurane pira-pira swarga wal jannatu utai jannah iku thayyibatut turbati kang bagus thayyibatut turbati kang bagus tanahe azabatul ma'i kang tawar banyuwe wa innaha lan setuhun jannah iku qi'anun tempat wa inna ghirasaha lan setuhune atwa wa inna lan setune surga iku qi'anun ladang wa inna ghirasaha lan setuhune tandurane surga iku subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar kama kaya barang jaa kan teka apa fil ahaditsi ing dalem pira-pira hadis al hasan kang hasan wa huwa uti subhanallah wa huwa uti zikir iku sababun sabab lil ibki maring dibebasaken minan nirani saking pira-pira neraka wal amani lan aman minan nisyani saking lupa saking lali fid dunya ing dalem dunya wadarul hawani lan panggonan kang kandha wa syahiduhu lan wong kang nyakseni fadhkuruni adzkurhu wa syahiduhu lan utawi syahide utawi dalile zikir iku fadhkuruni adzkurkum kama kaya barang jaa kang teka apa ma fil qur'ani ing dalam Quran nisyanullahi utawi laliye Gusti Allah lil ibadi maring hamba iku yunsihim nglaliaken sapa Allah ing insan anfusa iku yunsihim nglaliaken ing insan sapa anfusuhum awak dheweke insan wa dzalika lan uta mengkono-mengkono nisyanullahi lil ibad iku ghayatul fasadi bangete kerusakan wa huwa dzikir iku nurun cahaya lil abdi kadue hamba fid dunyahu wi dunyahu ing dalam dunyane abd wa qabrahu lan kuburane abd wa nashruhu lan digiringe atau dikumpulane digiringe abd wa hasruhu lan dikumpulane abd wa huwa utawi zikir iku rasul usuli pokoke pira-pira asal wa babul wusuli lan pintuwe wusul wa mansyurul wilayati lan disebarakene kewalian alladzi bihi kang kelawan zikir alladzi bihi kang kelawan zikir ala nafsi ing atase jiwa wal hawa lan hawa iku iku wusulun temeka wa idza rasakha mangka nalikane tumacep apa zikir fil qalbi ing dalem ati wa waqa'a lan tumiba apa zikir wa sara lan dadi apa lisan lahu kadue hati katab'i kaya dene pengikut istaghna mangka sumugi sapa zakirum istaghna mangka dadi sumugi sapa zakiru wong kang zikir wartaqo lan muncuk wartafa'a lan munggah wal ghafilu lan ute wong kang lali wa ing kana lan senajan ana sapa ghafil iku zamalin wong kang duweni harta fa huwa mangka utawi ghafil zamalin iku
fakir auza sultanin atawa kang duweni kerajaan iku fahuwa mangkau te ghafil da sultan iku hakirun hina wa yajma'u lan kumpul ala zakiri ing atase wong kang zikir apa qalbuhu ati zakir al mutafarriqu kang berpisah wa syamila lan mengkuh apa iradatuhu pengarep pakene zakir wa azmuhu lan azame zakir al mutamazziku kang kumpul wa yufriqu lan misah apa zikir khaznahu ing kesusahane zakir wa zambahu lan ing dosane zakir wa jundas syaitani lan tentarane setan wa hizbahu lan pengikute setan wa yuqarribu lan marakaken wa yuqarribu lan marakakapun dzikir min qalbihi saking atine wong al akhirata ing akhirat wa yub'idu lan ngadoaken an qalbi saking hati zakir ad-dunya ing dunya wa ing kanat lan senajan ana apa dunya ku hadiratan hadir wa yunabbihu lan ngelingaken apa dzikir al qalba ing hati al ghafila kang lali bitarkil lahwi kelawan ninggalaken perkara kang perkara kang langka maknae wal batilan batil wa yastadriku lan nemuaken sapa zakir ma ing barang fata kang hilang apa ma wa yasta'iddu lan nyiapaken sapa zikir lima maring barang huwa kang utawi zakir iku atin tumaka wa huwa utawi zikir iku syajaratun wiwitan samratuha kang utawi buah sajarah iku al ma'arifu ma'rifat wa ra'su mali kulli arifin lan modal utamae saben-saben wong kang arif wallahu tegus Allah ma'az zakirina sartane pira-pira kang zikir iku bil qurbi kelawan parek wal wilayati lan wilayah wal mahabbati lan mahabba wat taufiqi lan pituduh wal himayati lan penjagaan wa ya'dilu lan bandingi atau lan madani apa zikir itqar raqabi ing merdekaken pira hamba wal jihadi lan jihad wa masyaqqatihi lan masyaqqati jihad as-su'abi kang angel wal qatlu lan mateni fi sabilillahi ing dalam dalane Gusti Allah wal atabi lan atab wal infaqil waraqi lan nafaqaken harta wa zahabi lan embas wa huwa utawi sekabehane iku minasyukri saking syukur ra'suhu kang utawi ra'suhu tegese wa asluhu wa asasuhu wa huwa utawi adzikru iku minasyukri saking syukur ay ra'suhu tegese endas-endase syukur wa asluhu lan pokoke syukur sama wa ra'suhu pondasine wa asluhu lan asasuhu lan pada ya pondasi syukur wa man utai sapane wong iku lam yazal ora gingsir apa lisanuhu lisane man iku rutban teles bizikri kelawan Gusti Allah wattaqa lan taqwa sapa wong Allah ing Gusti Allah fi nahihi ing dalem larangane Gusti Allah wa amrihi lan aran perintahane Gusti Allah aujaba mangka wajibaken sapa Gusti Allah lahu maring zakir ya la zakir dukhula jannatil ahbabi ing manjing surgane pira-pira kekasih wal iqtirabi lan keparak min rabbil arbabi saking pangerane pira-pira pangeran inna akramakum indallahi atqakum wa yadkhulu lan manjing sapa zakir al jannata ing swarga wa huwa halih utai zakir iku yadhaku gemuyu wa yabtasimu lan mesem wa yataqallabu fiha wa yataqallabu lan molak-malik fiha wa yataqallabu lan gonta-ganti fiha ing dalem wa yataqal fi ing dalem jannah
wa yata'na'amu lan ngerasa nikmat, wa yadhhabu lan hilang minal qalbi saking hati opal qasawatu kerasaning ati, wa yuthiru wa yurithu lan marisaken apa zikir ing wong alaina ing kelembutan, wa tarawata lan tegese kelembutan, wal ghaflata lan kelalaian, wal ghaflatu lil qalbi, wal ghaflatu lan utai lali lil qalbi maring hati iku daun penyakit, wa maradun lan tegese sakit, wa dzikru te zikir iku syifaun penyembuh lahu kadue marad, mingkul lahu kadue zakir mingkul lidain saking saben-saben penyakit, wa aradin lan tegese penyakit, kama kaya barang kila kang diucapaken apa ma, idza maradna nalikane sakit sapa kita, tadawaina mangka berobat sapa kita, bizikrikum kelawan zikir sira kabeh, wa natrukulan ninggal sapa kita al-zikra ing dalem zikir ahyanan ing dalam siji waktu, fatan takisu maka dadi kambuh opo penyakit, wa huwa zikir itu aslu muwalatillahi asal nguasane Gusti Allah, wa asha wal ghaflah wa ashalan utawi lali, wal ghafla lan tegese lali iku aslu muadatihi pokok musuwiye Gusti Allah, wa ra'siha iku aslum wa ra'siha lan pokoke muawadah, wa idza stawallat mangka nalikane nguasai apa al ghaflatu ghaflah alal abdi ing atase hamba, raddathu mangka balikaken apa ghaflah il abd ila muadatihi maring musuwi abd Allah ing wong, ila muadatihi, wa idza stawallatil ghaflah al raddat ila muawadatihi ila muawati Allah, wa idza stawallat mangka nalikane nguasai apa al ghaflatu ghaflah alal abdi ing atase adzu alal abdi ngasamba, raddathu mangkam balikaken apa ghaflah ing abd ila muadatihi maring musuwi abd Allah ing Gusti Allah, akbaha raddin kelawan luwih blesak-blesake balikaken, wa huwa utawi zikir iku rafi'un kang bisa ngangkat lin niqami maring piro-piro kesusahan, wadafi'un lan kang nangkep, wajalibun lan kang narik lin ni'ami maring kenikmatan, wa kullu nafi'in lan utawi saben-saben kang manfaat, wa mujibin lan wa kullu nafi'in wa mujibin li salatillahi alaihi, wa kullu nafi'in mi wajalibin lin ni'ami, wa kulli nafi'in lan narik saben-saben kenikmatan, wa mujibun li salatillahi wa mujibun lan wajibaken opo zikir li sholatillahi maling rahmate Gusti Allah alaihi ing atase abd, wal malaikati lan piro-piro malaikat al kirami kang mulya-mulya, fayakhruju makamutu sapa wong minadz-zulumati saking piro-piro kegelapan ila nuri maring cahaya, wa yadkhilu lan manjingaken apa zikir darussalami ing panggonan keselamatan, wa majalisud dzikri lan utawi pira-pira majelis zikir iku riyadul jannati pira-pira taman surga, warrat'i lan tempat bebungah atau tempat rekreasi fiha ing dalem jannah,
Radhiya yardo kang ridho sapa Ar-Rahmanu Gusti Allah. Wallahu te Gusti Allah taala hale mahalur sapa Allah iku yubahi bidzakirina iku yubahi enggiring bidzakirina kelawan pira-pira kang zikir sapa malaikatus samai pira-pira malaikat langit. Faman zilatuhu mangka utawi pangkate az-zakir minal ibadati saking pira-pira ibadah iku arfa'u luwih mulya luwih luhur wa asma lan tegese luwih luhur wa afdhul a'mali wa afdhalul ummali lan utawi luwih utama utawane pira-pira wong kang menggawe iku aktsaruhum luwih akeh-akeh ummal lillahi maring Gusti apane zikron zikirane fi sairil ahwali ing dalam sekarine pira-pira tingkah wa huwa utawi manzilatuhu wa huwa utawi iku yanubu menempati ansa iril a'mali saking sekarine pira-pira amal sawaung kanat pagaudaan apa amal iku muta'alliqatan kang berkaitan apa amal bimalin kelawan harta au bi ghairi malin atawa kelawan liyane harta wa yuqawwilan nguwataken apa zikir al jawariha ing pira-pira anggota badan wa yushilu lan gampangaken apa zikir al amala ing amal as-shalihah kang saleh wa yassiru lan gampangaken apa zikir al umura ing pira-pira perkara as-sa'aba kang angel wa yaftahu lan buka apa zikir mughlaqal albabi ing pira-pira lawang kang tertutup wa yukhaffifu lan ngringanaken apa zikir al masyaqqata ing masyaqqat wa yuqsiru lan ngidikaken ya apa zikir asyiqata ing kesusahan wa huwa uti zikir iku aminun kang ngamanaken lil khafifi atau amnun keamanan lil khaifi kadue wong kang wedi wa najatun lan selamat minal muta'alifi saking pira-pira kerusakan wa zakiru uti wong kang zikir iku minal ummali saking pira-pira wong kang menggawe fi midanis sibaki atau wadzakiru utai kang zikir minal ummali saking pira-pira wong kang menggawe fi midanis sibaki ing dalem lapangan perlombaan ila khiyazati qasti sibaki maring nguasai maring nguasai sasaran perlombaan iku sabakun wong kang juara aswafu kang senyatane taro ningali sapa sira idzan jala nalikane pertela opo al ghubaru debu afarosan anatah ing jaran raqibta nunggang sapa sira am himar ya afarosan atawa ing jaran raqibta ning nunggang sapa sira au himaron atawa nunggang sapa sira ing himar wa huwa utawi zikir iku sababun sabab litasdiqir rabbi maring percayane pangeran li abdihi maring hambane rabb li annahu krana setuhune zikir iku mukhbirun kang ngabaraken anjalalihi saking keluhurane abd wa jamalihi lan bagus abd wa hamdihi lan pujiane abd wa daurul jannati lan utawi wa daurul jannati bidzikri wa daurul jannati lan utawi rumah suarga bidzikri kelawan zikir ikutubna dibangun opo daurul jannah fal ghafilu mangka ute wong kang lali iku layubna ora dibangun lahu kade ghafil fil jannati ing dalam surga opo mabnan ya bangunan wal azkaru utawi piro-piro zikir iku saddun pembatas atau penghalang bainal abdi ing dalam antarane hamba wa bainan nari lan ing dalam antarane neraka fa ing kana mangkalamun ana
apa zikru zikir iku mustamirron langgeng terus menerus daiman tur langgeng kana mangkana apa saddu penghalang iku jayyidan bagus muhkaman tur kang kokoh wa illa lan lamun ora langgeng kana mangka ana apa fa in kana dzikru daiman kana mangka ana apa sadyu ya iku wahian lemah ya munhariman tegese lemah adzikru utai zikir iku narun ibarat geni la tubqi kang ora tetep wala tazar ya lan kang ora mati fa idza dakhala mangkana likane manjing sapa wong baitan ing dalem umah layat truku haleh ora ninggalaken sapa wong fihi ing dalem umah ainan ing mata wala asaro lan lan ora ana lebet iku maujub wa yuzhibu lan ngilangaken apa zikir al ajza'a ing pira-pira juz asabita kang tetep minat ta'ami saking makanan azzaidati kang luwih ala syab'i ing atase warg awil harami atawa haram wa yudhibu lan ngilangaken apa zikir az-zulumati ing pira-pira kegelapan wa yumbitu lan numbuhaken apa zikir al anwara ing pira-pira cahaya as-sati'ati kang cemleret kang bersinar wal malaikatu utai malaikat iku tastaghfiru nyungunaken ngapura sapa malaikat lil abdi kadue hamba idza apa sih idza la zaman nalikane netepaken sapa abad az-zikra ing zikir wal hamda lan ing pujian wal buqa'u lan utawi pira-pira tempat wal jibalu lan utawi pira-pira pira-pira gunung itu tubahi ndukung opo buqa wal jibal biman kelawan wong yazkuru kang zikir sapa man Allah ing Gusti Allah alaiha ing atase buqa wal jibal minar rijali saking pira-pira wong lanang wa huwa uta zikru kusimatul mukmini kusimatul mukmini tandai atawa tetengere wong mukmin asyakiri kang bersyukur ya wal munafiqi lan tandai munafiq qalilan ma yujadu dzakiran wal munafiqi wal munafiki lan tanda-tanda wal munafiki wa huwa utai zikir iku simatul mukmini dadi pertanda wong mukmin ya syakiri kang bersyukur wal munafiqu utai munafiq qalilan ma setitik pisan iku yujadu ditemu sapa munafik zakiron hale berzikir waman utai sapane wong iku alhahu nyia-nyia akan ingman opo maluhu hartane man wa waladuhu lan anake man anil zikri saking zikir fahuwa mangkau teman iku khosirun wong kang merugi walil zakiri lan iku tetep kadue wong kang zikir lazatun utai kelezatan ahla kang luwi manis min lazzatil mat'umati saking lezate piro-piro makanan wal masrubati lan lezate piro-piro minuman wa wajhu dzakiri lan utai wajah wong kang zikir wa qauluhu wa qalbuhu lan atiye wong kang zikir iku yuksi nyandangi atau yuksa apa yuksi iku yaksi nyandangi bersandang sapa zakir fid dunya ing dalam dunya nadratan kelawan mencorong wa sururon lan bahagia wa fil akhirati lan nyandangi ing dalam akhirat wa yujuhu wa fil akhirati lan ing dalam akhirat
Wajuhu tegese utai wajah zakir iku asyaddu luwih banget apane bayadun putih minal qamari saking rembulan wa nuron lan cahaya wa tashhadu lan nyakseni lahu kaduwe zakir opo al buqa'u piro-piro panggonan kama tashhadu kaya oleh nyakseni sopo buqa' likulli amilin kaduwe wong kang nglakoni asiyin kang maksiat wa ata'a wa huwa yarfa'ul amil likulli amilin kaduwe wong kang beramal aso kang maksiat sapa amil wa ata'a lan kang taat sapa amil wa huwa utawi zikir iku yarfa'u ngangkat apa zikir al amila ing wong kang lakonane ila a'la darajati maring dhuwure pira-pira derajat wa yusiluhu lan nekaaken apa zikir ing amil ila a'lal maqamati maring luwih luhure pira-pira maqam wa zakiru utawi zakir iku hayyun urip wa in mata lan senajan mati sapa zakir wal ghafilu utawi wong kang lali wa in kana lan senajan ana sapa ghafil iku hayyan urip fahuwa mangka utai ghafil iku min jumlatil amwati saking golongane pira-pira wong mati wa yurithu lan marisaken atau nglabetaken apa zikir arroya ing rasa sakit ya atau minal atsyi arroya ing rasa susah rasa sakit minal atsyi saking haus indal mauti nalikane mati wa illa wal amni lan aman minal makhawifi saking pira-pira ketakutan inda khaufil fauti ana ing sandinge wedi ning ilange roh wa zakiru utai wong kang berzikir fil ghafilina ing dalem pira-pira wong kang lali iku kabaitin kaya umah muslimin kang gelap fihi kang iku tetep ing dalam baitun muslim misbahun utawi lentera wal ghafiluna utai wong kang ghafil iku kalailin kaya bengi muslimin kang gelap gulita laisa kang orane iku lahu kadue ghafil apa misbahun ya apa misbahun lentera wa zakiru utawi wong kang berzikir insyaghalahu lamun nyibukaken ing zakir ane zikri saking zikir apa syahilun kesibukan faqad ta'arrada maka teman-teman berpaling lil uqubati maring pira-pira sikaan wa in kana lamun ana zakir an zalika saking mungkono mazkur iku ghafilun lali faman wa in kana lan senajan ana sapa zakir an zalika saking mungkono mazkur iku ghafilun lali faman mangkote sapandeme ku jalasa lungguh sapa man ma'al maliki sartane raja bi ghairi adabin kelawan tanpa adab aslamahu maka nyelamataken sapa malik ing man zalika utai mengkono ladur ilal atabi wal khuduri lan hadir fi dzikri indan dzikir wal khuduru utai hadir fi dzikri indan dzikir saatan ing dalam sasaat iku hamiyatun pengraksa anta khayyulika saking ngangen-angene sira al ma'asya ing ma'asyat bit taati kelawan taat wal hamyatu lan pengraksa wa ing kanat lan senajan ana opo taat iku qalilatun setitik falaha maka iku tetep kadue zikru sa'atin iku manfaatun ute manfaat jalilatun kang agung. Itu sangat banyak sekali ya.
Enggak kehitung ini jumlah faedahnya, ya. Faedahnya zikir itu Masya Allah. Masya Allah sangat banyak sekali. Yang paling saya garis bawahi di sini. Wa man ta'arrafa ila Allah fir rakha'i bi dzikrihi taqarraba ilaihi fi syiddatin bi birrihi. Kalau orang itu selalu mengenalkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara berzikir. Jadi kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah merupakan proses usaha pengenalan diri kita kepada Allah agar kita ini betul-betul dikenal oleh Allah. Betul-betul dikenal oleh Allah. Kalau kita berzikir dalam kondisi kita sedang berada pada tingkat kesenangan, ya, fi rakhain, dalam posisi kita ini lagi enak hidupnya, lagi apa aja? Lagi enak hidupnya, maka taqarraba ilaihi fi syiddatin labib. Maka Allah Subhanahu wa taala akan mendekat kepada kita dalam kondisi kita sedang susah, mendekatinya dengan kebaikan-kebaikan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang paling jarang disadari oleh orang. Ketika kita dalam kondisi rakha, ya, dalam kondisi sukses, ya, dalam kondisi sukses kita malah justru menjauhkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga pada saat dia ini, ya, jatuh, pada saat dia ini mengalami kebangkrutan, ini akan dibiarkan oleh Allah Subhanahu, Allah tidak akan mendekatinya. Ini yang paling penting. Ya. Maka wa man ta'arrafa ila Allah fir rakha'i bi dzikrihi, artinya mengenalkan diri, ya, kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berzikir pada saat kita berada pada level kesuksesan. Ya, maka Allah akan mendekati kita di saat kita ada pada level keberangkutan, dan Allah akan mendekati kita dengan kebaikan-kebaikannya. Oh, ngertos namanya. Nah, ini jarang yang disadari oleh kita semua. Lalu sukses itu bagaimana? Relatif yang namanya sukses itu, ya, relatif dalam apa? Sukses. Bukan berarti hanya sukses dari segi harta, ya, atau sukses dari segi jabatan, ya. Pokoknya ketika kita dalam merasa senang, itu berarti kita sedang mengalami kesuksesan. Ya, ketika kita merasa senang, kita sedang mengalami Contohnya, ketika Bang Hasbi kawin, seneng nggak? Itu sukses berarti. Itu berarti mengalami dalam kondisi kesuksesan itu, ya, jangan, ya, melupakan Allah. Justru yang diingat-ingat tuh bininya doang. Dibawa kemana-mana, honeymoon kemana-mana, ya. Fi waktin qarib insyaallah. Itu. Udah ada delegasi orang tuanya ini udah. Nah, ini dalam kondisi sukses itu dalam kondisi senang, ya. Ketika kita fi rakhain di sini berbunga-bunga, senang atau sukses dalam artian yang lebih luas, ya. Ini maka kita jangan lupa untuk terus berta'aruf kepada Allah Subhanahu wa taala. Ta'arufnya kepada siapa? Kepada Gusti Allah. Lah, kalau seumpama
dalam kondisi kita ini berbalik dari apa yang kita rasakan tadi, maka Allah akan mengingat ya kepada kita dan akan memberikan solusi yang baik dengan apa yang sedang kita alami ketika mendapatkan kesusahan itu. Loh, dari mana ta'arufnya kok Allah? Ini makanya dalam sebuah hadis atau asar ya, abdal muti' az-zakir lillahi ta'ala. Seseorang yang takwa, orang yang taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika dia berzikir kepada Allah dan ketika dia memohon untuk memenuhi hajatnya kepada dia, malaikat akan menyambut, qalatil malaikah ya Rabbi sautun, ini suaranya nih kayak kenal nih, ini kayak suaranya Bang Hasbin nih kata malaikatnya, ini kenal nih ya, ini kayak suaranya suara kenal dan orangnya juga nggak aneh nih, friendly sekali nih orangnya, ini apa dikenal sekali nih ya. Ketika seperti itu maka Allah akan mudah untuk memenuhi hajatnya. Tapi ketika ada orang yang ghafil ya yang tiba-tiba ketika dia mendapatkan kesusahan, ketika dia dalam kondisi sukses tidak melakukan ta'aruf bidzikrihi ya, namun dan ketika dia dalam kondisi sukses tiba-tiba dia langsung berdoa kepada Allah. Ini suara siapa ini kata malaikat, ini orang kagak dikenal tahu-tahu minta aja katanya, tidak akan dikenal. Ini adalah sautun mungkar, ini suatnya orang yang ingkar ya, min abdin munkir wala amala min al-amali anja minhu min adzabillahi zakalla ya. Nah itu makanya tidak ada sebuah amal yang bisa menyelamatkan ya selain daripada zikir min azabillah. Anja luwih nyelamataken minhu saking zikir min azabillah dzil jalal. Nah ini. Karena itu orang yang berzikir itu merupakan sabab makanya untuk bisa mendapatkan sebuah ketenangan ya, dan juga malaikat akan selalu ngeriung kepada kita semua dan akan memberikan beberapa rahmat-rahmat ya, dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang paling paling digarisbawahi sekali dalam masalah ini. Nah kemudian wa man lam yazal lisanuhu ratban bi dzikrihi ya, apabila orang itu selalu ya lisannya itu basah karena berzikir kepada Allah dan dia orang yang takwa, konsekuen dengan apa yang dilarang oleh Allah dan konsekuen dengan apa yang diperintah oleh Allah, aujabalahu dukhula jannatil ahbab, maka dia pasti akan diwajibkan untuk masuk ke dalam surga. Awas nih, diwajibkan, bukan hanya masuk ke dalam surga tapi diwajibkan masuk ke dalam surga. Nah, kalau sumpah kita kembali, ini diwajibkannya kapan? Diwajibkannya ketika sudah ada di dalam akhir. Ketika masih di dunia itu masih ihtimal, karena orang itu masih bisa berubah-ubah. Nah, kalau sudah ada di dalam surga, ada di akhirat, maka dia akan diwajibkan masuk ke dalam surga. Itu urithul lain. Ya. Kemudian wal iqtirab min rabbil albab. Inna akramakum indallahi, lah itu. Inna akramakum indallahi atqakum. Ya. Atqakum adalah orang yang bertakwa, yang lisanuhu zakiron bi dzikrillah. Wa yadkhulul jannah, dan ketika dia masuk surga dia akan tertawa, dia akan tersenyum, dia akan menarik merasa kenikmatan, ya tidak ada keresahan di dalam hati ya, dan menghafal wal ghulfah lil qalbi. Sedangkan orang yang tidak pernah berzikir
itu adalah sebuah penyakit dan zikir itu adalah sebagai penyembuhnya. Makanya ada sebuah syair, idza maradna tadawaina bidzikrikum wa natruku dzikra ahyanan fanantaqisu. Apabila kita sakit maka berobatlah dengan berzikir. Kalau kita tinggalkan zikir, suatu saat penyakit itu akan kembali menjadi kambuh. Zikirnya gimana orang sakit itu? Zikirnya gimana orang yang sakit itu? Orang sakitnya mulut, sakitnya ini kok zikir lisan gimana? Makanya zikir bisa pakai zikir, ya, ada zikir yang lengkap la ilaha ada juga yang singkat illallah, atau ada juga yang pakai Allah, atau juga digabungkan antara Allah dengan hu, atau dibalik hu dengan Allah, atau zikirnya dengan hu saja, atau yang paling mudah dilakukan oleh orang yang sakit adalah zikir mingkem. Baru tahu ya zikir mingkemnya, ada zikir mingkem tuh. Zikir mingkem itu ya, jadi mengucapkan lafaz hu, mengucapkan lafaz apa? Hu itu adalah ada suara dan ada huruf. Ha dengan wawu lalu kita ucapkan menjadi hu. Lalu yang kedua kita samarkan lagi untuk sampai kepada hakikatul zat, yaitu dengan cara zikir hu, ya, tapi tidak berhuruf, tidak bersuara tapi tidak berhuruf. Jadi caranya bagaimana? Mengucapkan hu dengan mingkemkan mulut. Mulutnya dimingkem. Jadi gimana? Lah itu ya, hu, coba bilang hu, lalu mingkem. Lah itu zikirnya orang yang sakit itu. Kalau kamu lagi sakit tuh ngerintinya gimana? Ya. Makanya dalam sebuah riwayat para ulama mengatakan bahwasanya aninul mardo ismun min asma'illah. Rintihannya orang yang sakit itu salah satu nama dari nama-nama Gusti, walaupun itu dibantah oleh Albani, oleh Ibnu Baz, itu dibantah. Ya, tapi itu jelas. Kenapa? Karena dia tidak tahu asalnya. Karena asalnya itu adalah mengucapkan hu bisautin wala harfin, bersuara tanpa huruf, yaitu dengan cara mengucapkan hu tapi mulutnya dimingkemaken dari priben. Makanya orang yang sakit itu paling enak, paling nikmat kalau zikirnya dengan zikir lagi panas sambil dipijitin, kata orang yang kagak ngerti ya, nyebut apa nyebut ham aja. Kalau yang nggak ngerti, kalau yang terusin terus, emang enaknya seperti itu. Atas sahabatan itu namanya zikir atau zikir ming. Dalam thariqah syatoriyah itu termasuk zikir yang tinggi, ya. Zikir yang paling. Masih ada satu lagi zikirnya itu adalah bila khaw bila sautin wala harfin, itu zikir nafas atau pakai sir dengan cara mengucapkan hu tanpa nafas, tanpa suara, makanya menggunakan nafas. Ngertos napa mboten? Lah itu zikirnya itu. Makanya orang sakit ketika seperti itu akan cepat, jangan yang banyak-banyak. Jangan yang banyak-banyak. Nyebut apa nyebut? Ham mulu katanya. Lagi. Lah itu. Ngertos napa mboten?
Wa yudkhilu wa yakhruju minadh-dhulumati ilan nur. Ya. Orang yang berzikir, zikir itu akan bisa mengeluarkan kamu ya dari kegelapan menuju ke sesuatu yang bersinar. Wa yudkhilu darussalam. Makanya wa majalisuz zikri adalah riyadul jinan. Tempat-tempat berzikir, majlis-majlis zikir itu adalah taman-taman surga atau taman rekreasi yang ada di surga. Dan di situ Allah akan meridhai dan malaikat akan mendukung pada orang-orang yang zakir. Ya, maka dari itu manzilatuhu minal ibadat arfa'u wa asma. Ya, posisi di dalam masalah ibadah, zikir itu adalah yang paling luhur. Karena apa? Di dalam ibadah pun ya, di dalam ibadah itu isinya adalah semuanya zikir. Di dalam ibadah isinya semuanya adalah zikir. Ya. Dalam ibadah itu semuanya, dalam sholat itu semuanya adalah zikir. Al-Quran semua adalah zikir. Gitu. Wa afdalul ummal. Ya. Lalu siapakah pekerja yang terbaik? Orang-orang yang beramal yang paling utama itu adalah al-amil aktsaruhum zikron fi sairil ahwal. Fi sairil Lah bagaimana kalau zikir fi sairil ahwal? Ini sangat susah sekali. Dalam kondisi apapun dia bisa berzikir. Sementara zikir kalau menggunakan lisan, kalau tidur kira-kira lisannya terus berzikir atau mandeg? Mandeg. Kamu mau zikir dia mau tidur. Kalau mau tidur zikir dulu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Habislah. Berarti tidak bisa fisairil ahwal. Kenapa? Tidak bisa fisairil ahwal. Nah, itu kalau pakai lisan. Makanya kalau zikir bil qalbi ya atau Nah, kalau dalam thariqah Syathariyah ada ya cara supaya orang tuh bisa berzikir fi jami'il ahwal. Yaitu tadi zikir di atasnya zikir mingkem, yaitu adalah tanafusiyah atau zikir sir. Yaitu zikir sesuaikan dengan irama nafas kita. Dengan mengucapkan hu ya tanpa suara dan tanpa huruf. Tapi bukan dengan cara mengeluarkan nafas. Mengucap hu-nya itu dengan menghirup nafas. Kalau zikir hu yang bi khaufin bi sautin wa harfin, hu mengeluarkan nafas. Tapi kalau zikir yang tanafusiyah yaitu adalah dengan cara menghirup nafas. Kenapa dengan cara menghirup nafas? Ini supaya orang itu bisa mati. Supaya orang itu matinya sukses. Orang yang zikir nafas itu kan berarti kita hirup udaranya sambil mengucapkan hu, bukan hu. Ketika orang itu dalam kondisi sakit, orang yang dicabut nyawanya itu, orang yang dicabut apa? Ketika sedang menghirup nafas atau ketika sedang mengeluarkan nafas. Belum pada pernah mati sih ya. Orang yang dicabut nyawanya itu pada saat sedang menghirup nafas. Lagi. Ketika ditarik nafas, hilang, langsung dicabut. Ya. Tapi kalau hidup lagi,
Kalau masih ada. Ya. Lalu nanti zikir nafas itu ketika kita sudah berzikir dengan nafas, maka nafasnya pun begitu. Berarti nafas terakhirnya adalah ketika mengucapkan itu. Makanya itu bisa mati. Apa? Orang yang mati nafas terakhirnya mengucapkan lafaz Allah, maka dakhalal, bisa masuk surga. Dan orang yang berzikir dengan cara zikir nafas itu walaupun dalam kondisi tidur itu terus tidak berhenti. Berbeda dengan zikir lisan tadi. Ya, kalau kita zikir nafas pakai hilang. Tapi kalau tidur masih tetap. Makanya orang yang nafas sambil berzikir itu adalah dia bernafas dengan nafas yang sempurna. Nafas dalam sehari semalam itu dalam sehari semalam berapa kira-kira nafasnya? 3.380. Dalam sehari semalam itu 3.380 nafas. 3.000 sekitarnya, kalau ada lebih atau kurang. Ada 3.380 nafas. Sekarang orang itu pasti paling banyak overlap dalam bernafas. Sedetik itu harus 1 menit itu minimal paling banyak tuh 3 kali nafasan. Nafasnya orang yang paling ideal itu nafasnya orang yang tidur. Itu paling ideal. Makanya orang tidur tuh nafasnya gimana? Itu kalau orang tidur sehari semalam itu nafasnya bisa dihitung kira-kira 3.380. Orang yang berzikir nafas otomatis nafasnya pun akan sesuai dengan porsinya. Tapi kalau tidak berzikir, kamu lari 1 detik berapa kali nafas itu? Ada 10 menit. 1 menit bisa 10 nafas. Gini buatan. Dan sambil berzikir, sambil ngobrol. Nanti kalau susah sampai simak ya, nanti nafas itu akan berzikir dengan sendiri. Makanya dicatat di situ bahwasanya orang yang sudah dikatakan berzikir ya, ketika dikatakan hadir ya, layat trukul zikru an abdi. Zikir tidak akan meninggalkan pada seorang hamba. Walaupun dia sudah tidak berzikir secara lisan, hatinya akan tetap berzikir. Hatinya akan tetap berzikir. Mungkin apa pembuatan? Wal buqa'u wal jubal tubahi mimman yadhkurullah minar lil. Nah, di sini juga bisa seperti yang dikatakan bahwasanya ya, ketika kita berzikir, ketika kita berada pada sebuah gunung, jibal, atau berada pada sebuah tempat, maka tempat itu sebagai syahid daripada kita berzikirnya kita. Ya. Sebagai syahid, sebagai yang menyaksikan zikirnya kita. Wal buqa'u wal jibalu tubahi biman yadhkurullah 'alaiha minar rijal wa huwa simatul mu'min. Wal munafiqu qalil ma yujziku dzakiran. Wa man alhahu maluhu wa waladu an yadhifa huwa khasirun. Ini. Wa tashhadu lahul buqa'
kama yashhadu liku amilin asa wa ata'a wa huwa yarfa'ul amil. Seperti halnya ketika berkaitan dengan masalah kemarin saya jelaskan, jika kita melakukan kebaikan dalam sebuah tempat, maka yang ada di tempat itu minal jamadat itu akan menjadi syahid akan amal kebaikan kita. Begitu juga jika kita melakukan kemaksiatan pada suatu tempat, maka yang ada di tempat itu minal jamadat akan menjadi saksi atas perbuatan maksiatnya kita. Makanya di situ ada istilahnya doa kafaratul majlis. Tidak hanya dalam majlis yang kita ngaji, majlis apa aja, tempat kita duduk, tempat kita ngopi, tempat kita makan, tempat kita tidur, tempat kita. Ketika kita meninggalkan tempat itu, jangan lupa untuk beristighfar, ya. Agar supaya ketika kita melakukan sesuatu yang kita tidak rasa bahwa itu adalah sebuah maksiat, maka jamadat, benda mati, benda padat yang ada di sekitar itu akan menyaksikan bahwasanya kita sudah melakukan walaupun tadinya sudah melakukan kejelekan, tapi ketika kita sudah pergi, dia menyaksikan bahwa kita ini sudah begitu juga ini, ya. Kama tashhadu likulli amilin asa wa ata'a. Begitu juga jamadat yang ada sekitar kita ketika kita berzikir kepada Allah, ya, tidak hanya menyaksikan saja, tidak hanya menyaksikan kita sebagai syahid berzikir, tapi dalam kitab dalam bab sebelumnya bahwa jamadat pun ikut berzikir, ya, mengikuti apa yang kita lantunkan. Saking kitanya aja tidak mendengar. Kalau kita mendengar, kitanya kabur. Wah, ada yang ngikutin katanya. Ada yang, ya, la ilaha illallah sendirian nih, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, tiba-tiba ada la ilaha illallah, kabur kitanya. Untung kitanya tidak mendengar, jamadat ikut berzikir mengikuti kita itu. Kalau kita mendengar, kitanya jadi kabur. Ada yang nyahutin katanya. Ada yang nyahutin katanya. Ya. Ngertos napa mboten? Lah ini. Makanya orang yang berzikir qalbu yuksi fid dunya nadratan wa sururan wa fil akhirati wajhu asyaddu bayadan minal qamari. Ketika orang itu berzikir, maka, ya, yang nampak di dunia ini adalah wajahnya akan cerah, akan bersinar basyasha. Ya. Tetap warnanya sih tetap, kulitnya tetap, ya. Irengnya tetap, ya, tapi hanya ada apa? Ada nur, ada cahaya yang terpancar. Tapi kalau di dalam ketika sudah di akhirat, ya, tidak hanya bersinar tapi putihnya itu aktsar bayadan minal qamar. Lah Kanjeng Nabi itu kan aktsar bayadan minal qamar. Ketika di dunia itu Kanjeng Nabi sudah wajahnya sudah lebih putih daripada cahaya, lebih putih daripada matahari. Makanya Kanjeng Nabi Muhammad tidak ada bayangannya karena nur. Karena lebih kuat cahayanya daripada bulan, daripada matahari. Tidak mungkin yang lebih kuat cahayanya ketika dipancarkan dengan yang lebih redup akan muncul bayangan, tidak mungkin. Kecuali kalau yang lebih terang lalu menerangi, ya, maka akan bisa terjadi ada bayangan, bisa terjadi redup, bisa terjadi terhalang. Ya, berarti Kanjeng Nabi Muhammad nur, makanya tidak ada bayangan, la dhilla fihi.
aktsar bayan. Wal ghafil wa in kana hayyan wa huwa min jumlatil amwat. Orang yang zakir walaupun dia sudah mati, dia masih dianggap sebagai orang yang seperti aulia illah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani udah mati berpuluh-puluh tahun tapi rasanya tuh masih ada, masih sugeng. Sunan Gunung Jati sudah wafat tapi rasanya masih ada. Dalam kita ya, kita masih hidup tapi sudah dianggap sebagai berarti kita adalah zombie semua karena ghafil semuanya. Karena ghafil dianggapnya kita orang yang sudah mati. Nakut-nakutin. Yurithur rayyi minal atshi indal maut. Orang yang zikir itu kan merasakan haus yang luar biasa ya. Orang ketika mau mati itu hausnya luar biasa. Haus ya, maka dari itu kecuali orang-orang yang zakir, kemarin disebutkannya ketika orang zakir ketika mati dia tidak akan merasakan hausnya ya. Wal khuduru fi dzikri sa'atan, hadir dalam sebuah zikir walaupun tidak seutuhnya, walaupun tidak hanya sepintas saja kita itu berhadir kepada Allah, itu hamiyatun anta khayyulikal ma'asi bit ta'ah. Itu adalah sebagai pengeraksa dari apa? Dari terbesit untuk melakukan maksiat ya, itu akan terselamatkan. Takhayyulika al-ma'asi bit ta'ah. Wal hamiyah wa in kanat qalilatan ya, falaha manfaatun. Itu walaupun itu adalah terjaga hanya sebentar saja, itu mempunyai manfaat yang sangat besar sekali. Itu merupakan sesuatu yang sangat luar biasa. Al-Zakir. Jadi kalau seumpama kita terus berzikir dan setiap zikir kita merasakan khudur sesaat, kemudian melakukan zikir lagi khudur sesaat, maka ini beberapa maksiat yang terrencana oleh kita ini bisa gagal dan tidak bisa terlaksana kemaksiatan itu. Contohnya seumpama, wah nanti malam ada organ tunggal nih, ada di sana nih. Ayo kita siapin sawernya, kata. Kita siapin sawernya. Ya, sebelum datang ke sana, waduh, sholat yuk, jamak. Wah jamak mah nggak boleh ini katanya. Ngerti fikih sih ngerti fikih sih kita nggak boleh jamak karena kita kan mau niatnya begitu. Jangan. Kemudian setelah itu baru dia zikir. Khudur. Ya, khudur. Itu yang tadinya dia punya rencana mau sawer, mau apa? Mau sawer, tiba-tiba hilang. Ini gimana kalau sawer? Masa pulang jalan katanya. Masa pulang jalan. Udahlah, kita nggak usah sawer lagi katanya. Nonton aja nggak apa-apa, biar nanti kita pulang. Lah ini tiba-tiba gagal yang tadi sih tidak berpikir pulangnya gimana. Yang penting kita bisa nyawer. Itu hamiyah sa'atan. Makanya apa? Wal hamiyatu wa in kanat qalilah. Itu sangat manfaatun jalilatun. Manfaatnya sangat besar sekali. Ya, manfaatnya sangat besar sekali. Itu salah satu contoh seperti itu. Ya. Yang terbesit itu nanti bisa akan gagal himayah dari apa? Dari adanya khudur
ketika dalam berzikir. Tapi kalau seumpama tidak berzikir dulu, maka tidak ada khudur. Maka tidak Assalamualaikum. Ya, udah mulai itu katanya. Udah mulai itu katanya. Udah, ibu cepat udah mulai. Itu nggak zikir dulu. Ya, akhirnya rencana yang awal itu ya sudah terlaksana akhirnya hawer. Aduh, pulang-pulang tadi jangan nyawer ya. Ini pulangnya kita jalan. Udah BM aja BM katanya. Jadinya BM. Naik truk ya, di stop sama polisi, digaruk masuk ke polsek semuanya. Alah, jadi nah itu seperti itu. Ngatas nama beton. Jadi itu penting sekali zikir ta'aruf, zikir itu sebagai ta'aruf, mengenalkan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala agar ketika kita berdoa suara kita dikenal oleh malaikat ya, wajah kita dikenal oleh malaikat, nanti malaikatlah yang akan memberikan lisensi ya. Kasih Gus katanya, kasih Gusnya Gus di Allah maksudnya, Gus kasih Gus. Kata malaikatnya, kasih Gus kasih Gus. Saya tahu orangnya dia, sudah dikenal, suaranya juga kenal, wajahnya juga, ya. Kasih Gus katanya. Gusnya ke Gusti Allah. Alhamdulillah. Babun fi fawaidi azkar mimma yasta'milul murid. Asar thumma qala wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya amin. Ayo bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. أدعوك إلي رفيع السماء يفض على يدي من فتنتي. بسم الله. واحفظ أبي وأمي وكل أصدقائي بالعز والعناء يا واسع العطاء تجيب دعائي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.